kedah dibarengaken niat niku lek pancen dalam kondisi normal kita bisa membersamakan niat dengan takbiratul ihram. Setiap ibadah yang kita tidak mampu untuk membersamakan niat dengan awal ibadah, maka diperkenankan untuk mendahulukan niat dibiasakan di dalam puasa. Di dalam puasa awake gak iso corona di dalam awalnya ibadah, maka dipersilakan mendahulukan niat. Karenanya di dalam sholat ketika tidak mampu membersamakan, diperkenankan untuk mendahulukan niat. Jadi sinten sing gak mampu, gini ku tiyang sing kena penyakit was-was, sing wis parah ngoten karo kene. Nah niku kenging niat ngoten. Pun. Kenapa kok di situ harus bersamaan dengan niat? Li'anna takbira karo temene takbir iku awalu arkani salat, kawitane pira-pira rukune salat, wajib mengko wajib apa mengkorona dua barengaken niat di takbir, sebab yang disebut dengan niat niku qasdu syai' muktarinan bifi'lihi. Nah, kalau kita muktarinan itu namanya azam. Kalau memang sudah mengkoordinir, sudah berjalan, sudah mantap akan melaksanakan, tapi belum dilaksanakan itu azam. Sudah saya sampaikan prosesi daripada ibadah mulai dari awal sampai terlaksana itu ada 5 session, ada 5 tingkatan, ada 5 fase. Fase pertama biasanya khotir, hadisun nafsi. Nah niku biasanya ketika khotir niku kandel, anune kandel niku waktu dangir, waktu besik-besik, terus ana adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wis arep dhuwur. Nah niki lho, panjenengan krentek karep lakoni salat dhuwur iki lho, krentek pas dhuwur. Sadar untuk lakoni dhuwur niki diarani hadisun nafsi, atine muni ngoten niku. Kok mari hadisun nafsi niku lek dipelihara terus dipikir terus akhire mailul qalbi condong harus tak salat. Nah, golek condong diterusaken akhirnya menjadi etikot harus sholat, tapi belum mengkoordinir. Setelahnya etikot baru wis engko jam sakmene ae niku jenenge azam. Nah, setelahnya azam melaksanakan diarani niat. Paham ya? Nah, 5 niku kalau sampai akan punan untuk 2 yang pertama tidak dikhitobi karo pangeran karena memang sulit untuk menolak itu secara refleks. Untuk yang 2 yang akhir azam dan niat itu sudah kalau baik mendapat pahala, kalau jelek mendapatkan dosa walaupun belum terlaksana. Untuk yang i'tikad ditafsil apabila ada upaya, ada usaha itu berarti dikhitobi, kalau tidak ya tidak dikhitobi. Wala bala buddha. Nah niki lho sing angel iki. Gak mampu kula lan panjenengan nglakoni niki. Bala buddha balik ora kena ora. Ayas takbiro saking amrih saking yanto amrih ngadiraken sapa musolli kula mutabarin ing saben-saben perkara kang den anggep fiha ing dalam niat. Semua yang dianggap dalam niat itu harus mukorona, harus hadir dalam waktu takbiratul ihram. Napa sing harus hadir di dalam takbirat dalam niat? Niku ada 3 fase niat. Ada 3 macam niat. Kalau dalam sholat fardu kewajibannya ada 3, qasdul fi'li, ta'yin dan fardiyah.
Tasih ini betul. Jadi kalau di 3 fase, kalau sholat fardu kewajibannya yang harus dihadirkan di dalam takbiratul ihram 3. Qasdul fi'li, usolli, tahyin, zuhri, fardiyah, fardun. Terus ditambahi kalau memang di situ harus disebutkan seperti qashar, makmuman, jamaah takdim misalnya. Misalnya 5 tuh, kalau saya memang 3 tambah. Makmum dia tambah 1 4, boleh jamaah qashar dia tambah 1 maneh 5, terus oleh jamaah takdim bisa nih berarti tambah 6. Itu harus dihadirkan dalam takbiratul ihram. Kalau dalam sholat sunat disababin atau dilakin kewajibannya ada 3, qasdul fi'li dan tahyin. Kalau di dalam sholat sunat mutlak cukup qasdul fi'li. Coba kita masukkan 5 niki ketika panjenengan usolli sholat duhur itu harus bukan kata-kata tapi hadir kenati gambaran sholat duhur mulai takbir sampai salam. Ini mboten saged. Jadi ketika panjenengan ngakoni muni sholat duhur, asosiasinya mulai takbir sampai salam. Makanya kalau kita enggak istighfar secara uruf, kon istighfar hakiki gak mampu. Sing mampu niku hanya orang-orang yang bisa meringkas waktu, sing gak bisa meringkas waktu mboten saged. Ajal nenem terus hadir tenati digambarno tenati dalam selama takbir Allah gak nutut mungkin gak nutut. Akhirnya karena gak nutut kembali lagi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Bagi orang awam tidak harus istighfar jamul arkan dengan cara tafsiri, tapi cukup istighfar urfi bihain suyu'adu annahu mustahdirun di sholat. Jika dianggap ngadino sholat walaupun gak terperinci gak apa-apa, niku wong awam. Sing kedah tafsiri, jadi ketika muni usolli fardhu dhuhri niku menghadirkan rukun dari awal sampai akhir. Alah jebol kula lan panjenengan ora sida sholat. Niku sing saged hanya orang-orang yang bisa meringkas waktu. Sing meringkas waktu niku kados Sayyidina Utsman, sedina sewengi sampai ngaji Quran khatam 70 kali. Niku sing saged meringkas waktu. Termasuk rumiyin niku Mbah Yai Marzuki Dahlan niku lek ngaos kitab ngoten ketokipun sawi wae sak oleh akeh tapi lek diturut jam koyo sak lho kok sekarang menit ngoten tok meake niku sing saged ngekes waktu. Kita ora iso. Ya lek ora iso ya wis gak apa-apa istighfar urfi. Niki mangke ten ngandhap. Lah niku menawi bima marah mimasen perkara marah kang liwat apa marah kang liwat niku mau. Ada 3 fase dalam sholat fardu, 3 yang harus disebutkan qasdul fi'li, tahyin dan fardiyah. Di dalam jamaah kalau sholat Jumat, sholat mu'addah, sholat jamaah dengan motor, sholat nazar harus nazar dengan jamaah, sik kudu niat jamaah papat. Terus lek di qashar ya tambah 1 maneh 5, lek di jamaah takdim ya tambah 1 maneh 6. Ini kudu dihadiraken kabeh. Ghairihi kal qasri lil qasir wa qonilan nanani musalli imaman al makmuman fi jumatin. Fi jumati lek gak Jumat makmum tok imami ora wajib. Wal qudwati lan niat manut lil makmum di makmumin fi ghairiya dalam liyane Jumat. Jadi dari makmum sing penting niat manut maring imam niku harus dilaksanakan.
mak tidaklah kapan nek mulai ini. Kapan? Abi kalian dalam jam Jumat kapan mulai ini niat niku? Niat ingsun lakoni salat yang dibahasa Arabkan dengan bahasa usolli. Niku dimulai maktidaihi serta kawitane takbir. Nah, dimulai Allahu Akbar baru didelek. Niki mangke takbir niki akan ada perbedaan antara wonten i'anatul talibin kalih wonten bidayatul hidayah mangke mawon. Dadi yang jelas apa Allahu Akbar apa kita Allahu Akbar iki wonten perbedaan konsep. Tapi lek kula milih sing bidayatul hidayah Allahu Akbar mangke alasan ten mawon penbingking mawon. Wis, dadi mak tidak iki sumaya stamiru mongko nuli netepono sapa musolli mustashiban halikang nerusaken barengaken lidzalika maring mengkono-mengkono mustahdor fi dhihni kullihi yaskabani tahali. Dadi ora kena dibagi-bagi berarti mulai dari di pagi-pagi niku berarti mulai di tengah-tengah gak kena mulai usolli Allah niku usolli terus bare niat bar takbir di persis awali takbir mulai awal niat akhir takbir akhir ini niat niku syarati kuli ila roh itu muka maring roh lafat akbar. Nah, tapi nggih ngoten nek kula aturaken nek panjenengan akan nglakoni kaya ngene malah dadi was-was ngasali gak was-was malih was-was wae. Allahu Akbar mulai hamzah lafaz Allah sampai ra'i lafaz akbar itu harus menyebutkan niat yang dianggap tadi. Ya niku sampai 6 niku mang. Wah, gak iso lek ngoten. Mulane krana gak iso meloki pendapat niki. Wa fi qaulin namiku tetep ing dalem pendapat siji. Soka kau kang nyofiaken ing kaul sapa Rafi'i yakfi utai dawuh yakfi nyukupi apa kornu ambarengaken niat bi awali iklan kawitane takbir tok. Wis sing penting awali mawon bareng akhire gak apa-apa. Niki sing enak. Iki rada solusi mengikuti Imam Rafi'i. Nah ini angel-angel ya siru waratu asiru kalau Gusti Allah kon gampang kok. Malah kon ngangel-ngangel ya gak iso to mungkin. Nah, wis melok sing niki mawon pendapat yang disahihkan oleh Imam Rafi'i ora usah dari awal takbir sampai roh ora usah. Sing penting awale tok ae. Ya penting sampun menapa? Mengko di tengah-tengah takbir oleh niat mari gak masalah lek durung mari diterusno bar takbir ngoten tok pun. Nah, niki cara Imam Rafi'i. Lah sing malih sing penak teng mriki malih mboten Imam Ghazali. Imam Ghazali niku walaupun di dalam konsepnya sangat berat sekali, tapi kalau di dalam syariat untuk orang-orang awam ini sangat napa niku ringan sekali. Di antara niki sing termasuk rada ringan niku kados syarat wali, syarat saksi di dalam nikah kan kudu adil. Wah niku lek panjenengan golek wali sing adil, saksi sing adil ora sah kabeh nikah mriki. Nggih, golek sing adil ora iso. Jajal Imam Ghazali wis lek kadung raine adil fasik wis kadung merata wis ora apa-apa dadi wong fasik dadi saksi. Penak kali Imam Ghazali niku. Nah, tunggali beliau menjelaskan tentang perkara haram, perkara subhat.
Nah, kalau zaman ini sekarang itu barang yang halal murni sudah tidak ada. Kejopo banyu langsung kok langit, tampani karo tangani dhewe, utawa banyu kali sing langsung dikokop. Nah, lek gak ngono iso ora enek sing halal murni. Amah apa subhat kabeh. Kok ada timba wis subhat timba mungkul kok ndi tek sapa. Tuku duwite kok ndi wis subhat kabeh niku isan. Nah, apa maneh kalau sudah haram merata dari Imam Ghazali, lek wis haram merata akhirnya boleh orang itu mengambil qadrud darurat. Ngono ya. Niki rada ringan pendapat Imam Ghazali di dalam masalah-masalah sing hubungane kali tiyang awam. Termasuk niki, kalau wau diaturno ngotot kudu mulai hamzah lapan Allah dan ra lapan akbar. Terus mulai kalau Imam Rafi rada ngkai solusi tapi yo si abot. Mulai ra lapan mulai hamzah gak sampai ra terserah. Pokok sepenting awali tok. Imam Ghazali enak. Wa fil majmu' wa tangkihal al-mukhtar utawi kaul kang kondisional, kang den pilih niku kaul yang kondisional, yang cocok dengan kondisi sekarang. Ati kaul al-mukhtar niku sanes kaul kuat. Mboten kaul kuat dalile mboten, tapi kaul yang sangat sesuai dengan kondisi. Seperti di dalam tawaf, kalau diperintahkan untuk sesuci dan persentuhan laki-laki dan wanita itu sangat sulit dihindar. Makanya menurut kol kodim sing batalno wudu niku sing menyentuh sing disentuh enggak batal. Dan menurut kol jadid baik sing nyentuh disentuh batal. Nah, maka menurut apa itu namanya al-mukhtar yang dipilih niku sing batal sing sengaja demek, sing didemek niku mboten batal, sing gak sengaja demek ora batal. Niki al-mukhtar yang kondisional, yang real. Terus sulit kalau kita apa itu namanya menghindar sentuhan lanang wedok teng mriko. Nah, makanya sing batal niku lek sengaja nyentuh, lek gak sengaja nyentuh ora. Karena dawuh ulama sunisa itu kol kodim. Tapi walaupun kol kodim dan mestinya lek dibandingno karo kol jadid surat saya dipakai, tapi al-mukhtar kol kodim. Kenapa kol mukhtar? Kondisi mendesak. Nah, kondisinya mendesak. Niku ya padha karo dodol barang majhul gak boleh. Kalau tidak tahu nggak boleh, tapi untuk kondisi sekarang kalau kita nggak boleh ya gak iso nepasno telo, gak iso nepasno brambang jagungan sak penunggalane ya wis al-mukhtar apa-apa rido semua itu tenan mawon. Al-mukhtar iku ma kaul aktarau kang milih ing masufal imam. Ketika disebutkan al-imam gini Imamul Haramain wal Ghazali. Anak wa fil majmu' annahu tawi temesne kelakon iku yakin yukufi fiha ing dalem niat apa al muqarnatu al urfiyatu indal awam. Ini lek menurut Imam Ghazali, Imam Haramain gurune Imam Ghazali di dalam muqaranah ini untuk orang awam cukup urfiyah secara umumnya sudah dianggap muqaranah lah ya wis ngoten mawon. Gini kok apa muqaranah secara urfiyah niku dicek. Lek wong khusus mboten pareng. Karena wong khusus niku bisa meringkas zaman, sedikit bisa menggambarkan keseluruhan. Maka harus dilaksanakan sesuai dengan real yang ada. Tapi orang umum wis pokok sebenarnya cara akal wis darani muqaranah walaupun tidak persis enggak masalah. Ukurane muqaranah urfiyah niku dos pundi? Bi khaisu yu'addu kelan sirane den wilang-wilang sapa musolli mustahdiron ing amrih ngadiraken di salat. Jadi kata-kata muqaranah urfi ya niku sing penting ngadiraken salat ora kudu ngadirno mulai
fardhu dhuhri nika hadir zuhur mulai takbiratul ihram sampai salam mboten pokok sing penting secara global ya dhuwur mboten tok pun. Niku pun cekap. Berarti maksudnya niki bihaisu yu'adu mustahdiron wa muqarinan li sholat. Berarti kamu bihaisu muqarinan lil bihaisu muqarinan lil napa ikiranuha fi ai juz'in minha au mustahdiron li sholat. Berarti sing penting panjenengan nglebokno niat di juz'i takbir dari mana saja. Di pinggir amzai Allah, di ro'i lapan akbar atau di tengah-tengah, sing penting niat sing mutabar tadi itu ada yang masuk di dalam takbir. Sepenak pun. Nah, terus yang dihadirno enggak kudu semuanya rukun, cukup sholat secara global ngoten mawon. Ngeten iki mau dipetani. Sing sah kula lan panjenengan 10% berapa persen. Karena rata-rata takbir niku ora hadis. Allahu Akbar. Ngoten kok. Ora pernah Allah kalih istighfar niku jarang digunakan. Nah niku piye? Aduh, iki nek teng mriki orang awam saja disyaratno istighfar urfi lha iki. Dan iki awam iku awamul awam, mboten mawon. Awamul awam belum sholat niku pun sae ngoten awon itu. Lah sakniki jenengan ngarani gak sah waduh salate wong sak pirang-pirang gak sah niku punan. Lek dipikir nuwun sewu ten sak masjid niki mawon kula mboten suwun. Iki lek dipraktekno ten Fathul Muin niki sing sah salate niku mbuh ana 10% mboten. Wis rata-rata niku takbir niku salibatu dari Allahu Akbar belas kaene hadire belas. Lho. Langge to isi ngoten niku. Ale tulis wong kadang-kadang karo melayu ngono wis. Allahu Akbar. Piye nek hadir coba. Langge kita melok sing orang awam niki mawon ya gak katut orang awam. Terus wong khos min jihatin. Masya Allah, lho kaya ngoten. Niki sik dipetani hadir nika wau mek 40 tahun 20 dina 20 bengi tok. Terus mareng dipetani syaraté uruf yang ujihdor, atimu kudu ngadiraken bayangaken. Niki mawon sing gelem istighfar buah. Nah, itu terus piye ngene iki. Ya wis gak apa-apa wis ngaten mawon. Mulane enek yang niku setiap sholat Jumat selalu baleni zuhur. Kenapa? Karena menganggap bahwa Jumat niku sik Jumat. Sah gak Jumat kula lan panjenengan niku masih spekulasi. Sebab walaupun jumlahnya ora 40 tapi 40 niku kon maca Fatihah iki mesti ro kabeh. Terus apa maneh komen takbire niku mang sing bener niku pira ngoten. Wah akhire nganggep ora pati sah terus akhire mari setiap mari sholat Jumat, sholat duhur, sholat duhur itu hati-hati begitu. Nah, kula mboten ben sagak saya ben wis. Aku percaya wong-wong sah dene ora sah ya wis ora roh tentu mawon. Nah, bihaisu ya abdu mustaqbilan syar. Maqala Ibnu Rifah innahu. Lah niki Ibnu Rifah marandawaken innahu temen setuhune apa yang dipilih Imam Ghazali mahkaro Imam Wal-Haq iku al-haqqu kang bener alafi kang raya juzu kang ora wenang apa siwau saliyane alafi. Pilihan Imam Ghazali itu yang benar, selainnya itu wis gak pas, kene sing pas. Yes Imam Ghazali niku. Karena apa? Lek saliyane panjenengan melok Imam Rafi'i, pemane melok Imam Nawawi ora sah kabeh kabeh.
Lha sing paling pas niki ya iku Imam Ghazali. Yen niku sing penting ono nek gone takbir. Niku mawon dipetani kaya sing Imam Ghazali niku mawon kaya kula lan panjenengan sing gelem istighdor ya bumbuan ngoten lho. Ati takbir ngadiraken ten atine kok walaupun sadurunge takbir. Allah niku berapa persen sing saged ngoten. Sing kathah ya Sallallahu alaihi Allah Akbar. Allahu Akbar niku ngawang. Niki ne mboten wonten connect. Nggih napa nggih. Sallallahu alaihi Allahu Akbar iki gak connect niku. Lek gak connect mboten wonten corona belas. Betul. Baik urfiyah atau tidak urfiyah. Lha kaya ngoten ndas pundi. Nah niku sing kula rodok bingung mulane dijawabe niku kan awamul awam mboten mawon. Wa sawabaulan beneraken ing dawuh Imam Ghazali sapa Subuki. Odo wasawabaulan beneraken ing qaulib nurifah kenging to Imam Ghazali ya kenging sapa Subuki. Waqala sapa Subuki man taisapa niku lam yakul ora gelem berpendapat sapa man diklan qaul Imam Ghazali wa maka tumiba sapa man fil waswas al mazmum. Lah niki lek panjenengan niku gak melok dawuh Imam Ghazali, melok Imam Nawawi, kudu mulai hamzah Allah karo Ra'i Akbar, semua yang harus disingkirkan tadi selesai. Niki takbir pertama gak pas, takbir kedua gak pas, was-was terus malah jadi sing gak was-was marahno was-was. Wis ngoten niku. Waqo afil waswas al mazmum. Wong gak melok pendapat Imam Ghazali sing kaya ngeten iki akan terjadi was-was. Was-was niku timbul dari akal rusak utawa bodoh di dalam agama. Cuman hal ini juga berbeda dengan dawuhipun sebagian ulama yang mengatakan was-was itu terjadi kepada orang yang sempurna imannya. Lek gak sempurna imannya gak terjadi was-was. Loh, lah ini koyok-koyok bertentangan. Enggak. Was-was yang pertama qoblun niku bagi orang yang melepaskan dalam was-was sehingga sampai tidak akan sempurna ibadahnya. Lah yang kedua niku wong was-was sing merangi setan supaya mendapatkan pahala yang sempurna. Mulane Ibnu Ubaidah Al-Adwa matur dhateng Syekh Alauddin Ala bin Ziyad. Ati Ibnu Ubaidah niku tiyane was-was. Terus matur dhateng gurune, "Yai, majidu bisa rinang was-was. Kula niku kok was-was to? Piye maksud? Inna mama saru dalika mislul bait alazi tamuru bihi alus." Jadi Ghazali mengatakan wong was-was niku lir kadya omah sing diparani maling. Jenenge omah sing diparani maling mesti omah sing ana isine. Lek omah sing gak ana isine ora bakal diparani maling. Mulane gak tau was-was. Iki kaya kula panjenengan. Rono ora tau istighdor. Akhire ora enek was-was. Ora tau istighdor, Allahu Akbar, was-was apane? Kosong. Lah lek sing niki sing apik sing wong was-was krono bener-bener untuk istighdor nika wae. Nah ngoten. Lah cuman ketika kenemenan niku mboten pareng. Artine ketika atine niku zikir karo Gusti Allah, maka layak wa setan alai sabil. Namun aku setan gak akan jalan.
gak nemu dalan. Tapi walaupun gak nemu dalan niki tukang ngriduni terus. Nggodha terus ben walaupun ora iso mlebu kok njaba dok kae ngono. Akhire kita malah bingung dhewe. Lah menawi kula lan panjenengan was-was dawuhipun Ustaz Abu Hasan Asyadzili yang mengajarkan santri-santrinya untuk menghilangkan was-was. Geniku kengken nyelehno tangan tengen nanging dodoni. Terus wayaqul subhanal malikil qudus al khallaqil fa'al subhanal malikil qudusil khallaqil fa'al ping 7. Terus mari ping 7 muni ya syahid ibkum bayati bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allahi aziz. Niki dilakoni sadurunge takbiratul ihram. Insyaallah niku waras insyaallah. Pun lah niki sing kula aturaken wau sing penak niki niki darurat mawon nggih wa indala imati salasati lan ing dalem munggo imam telu ya juzu wenang apa takdimun niat ala takbir. Nah niki lho ya. Niku mang oleh dhisikno niat ing atase takbir bisa manil yasir lan zaman kang sedilo dilek panjenengan daripada was-was terus kangelan panjenengan niato sadurunge takbir. Jadi usolli niku panjenengan kali bayangaken usolli fardhu dhuhri. Fardu dibayangan arba rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala kan saged krana ora waktu takbir niki konsentrasine penak. Mari ngoten mari lillahi ta'ala Allahu akbar langsung ngoten. Niku melok aimatus salasah. Nah, bagi tiyang was-was sayugjane mengikuti pendapat sing kaya ngeten iki supaya ilang was-wase. Penak nih wow, kaidah pun lo sabutaken mau. Arti barang yang harus corona ketika sulit maka niatnya didahulukan saja daripada ibadahnya yang pertama. Kayak puasa nih wow. Dan niki pun jelas niki punan. Pedomane tidak muntut imatu salasah dukungannya kuat. Ya ini Imam Syafi'i Imam yang siji kalah karo Imam telu, mustahil telu mosok sik. Milih iki karek ngoten to aturane. Lah cara fanatik ya pangambil Imam Syafi'i karena mazhab kita. Tapi kalau kita moderat, wong pendapatnya wong siji karo pendapatnya wong telu menang di jero karek ngoten dah. Dia imatus salasan niku Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hambal ngolehno niat sadurunge takbiratul ihram kok ngoten. Dan di antara Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i, di antara Syafi'iyah termasuk Imam Asnawi mengukeni. Mengukeni itu menghiai, mempersilahkan khususnya bagi wong was-was. Pun saking niki lek wonten sing ditangetaken